Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, lo jane mesin sih enak ya. Oh, di video aku giling. Tapi yo aku pengen ganti acara. Ya wis lah tak mulai. Soalnya yo ya mari tuh aku kudu ketol piye guys, bola. Kasih tantrum. Iki langsung ono pembeli nih wis just wis langsung payu iki ngomong wis ngomong sik ambek wong matur nuwun lho kula nggih mugi lancar yes niku ternak mentok ndoke bareng boten siap ya ta pinten nek ndok anake mondok nggih kali SMA kali niku wis dicancang wis mari iki wis ya udan ket sore ya lek dijupuk saiki HP tak flash yo gak penak lagi wis digomoli barange iki copere sing tak dol mau oke suwun Pak.